Desa oh urip iku sing prasaja aja meri karo badane wong liya raja brana sadang pangan ora teka yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku siade lho telek lho kowe kok ora nyanyi iki nyanyi ra ditabohi ngono kok nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki rasa iri rasa dengki ora ngelingi wong lanang kerjane apa ora ngelingi wong lanang kayane pira aja padha seneng isin lapo isin isin aku ra ndek isin wong maune Gusti Allah dundum isin aku turu ati layak ngene iki ketara nak kowe ndek salah karo miyaga karo Mas Gun CS alah rambatin aja padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tuma titis ning satas mangko pungkasane ilang bareng buka kartune bojone karo-karo golek tuma suwe-suwe lenak-lenik iku mesti bibar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan kara-kara petan anak telu ora katokan kara-kara petan bojo lunga ning Taiwan kara-kara para tua jalo sikan para-para ikan ronggo aku kok nyanyi sing isin iku dune kowe lha apa isin mesti kowe duwe salah karo miyagane lah duwe salah karepe rambate kono njak ngapura karo miyagane aku mbok kon njeluk ngapura karo yoga wah bensin no he gengsi ora bensin isin lho gengsi lho wah no bensin no solar no
bensin mundak. Aku rek kok njeluk ngapura karo ya ora nyanyi ra patheken sesuk tuku gong dhewe. Awas. Nyanyi karo mbokku sak modare. Awas kowe gak ngerti. Awas kowe. Badokan ngono adek. Le. Telak. Titen tak kandhani. Apa? Wong ku aja seneng nesu. Dagelan niku nak senengane nesu, keneng penyakit sirup. Sirup stroberi apa sing rasa nanas? Sing ngene lho. Stroke. Stroke. Stroke sirup. Congorku lho. Stroke. Kowe nggak nyanyi nek nguriku ya. Aku tak ngene, kowe nek nguriku. Lah nek kowe omongmu banter ya gane ngerti no gobloke lho. Iya. Gini. Waduh, kuping kebak. Larangan mbok gawa kok. Rumah samu tempat sampah apa piye? Urip iku sing prasaja. Aja meri karo badane wong liya. Raja Brana sadang pangan ora teka yen namung disawang. Nanging obyek sing ra krasa. Lah kok nyanyi? Ketok kowe nyanyi. Salahke kemaki kowe. Oh ya, keliru to. Telek katane. Lah jare mbah nyanyi. Omongmu piye omongmu? Kowe kemaki kowe. Lagi ngerti piye nek belong kemaki? Ah, bacaan kok lundu. Lho sing nyekel pasar puri sapa? Sapa? Sing nyekel pasar puri sapa? Kowe. Aku takon kok. Ya. Takon sing nyekel pasar puri sapa? Jeger pasar puri. Aku Sopo? ngomong jeger Oh sing nyekel. sing nyekel. Kowe sapa? Enggak roh. Kowe njuk ngapura engko ben diweki nyapura. Mas, Ngapura. Sopan iku ora sopan. Mbah ora sopan. ngapura. Iku Karo miyaga ora sopan kok. Nek iki sumpah lara tenan iki mau. Jangkrik. Ora ana wong njaluk ngapura nek Mas. Ngapura lho. Lah wong sangar kok. Itu ora sangar bajingan ya iya. Njaluk ngapura kalon dodok. Iki aku nuruti kowe lho. Sing Ning sopan, batinku sing sing sopan. asli aku mau. Sing sopan wadah Iya. ketemurane wong Jawa ora iso. Iya ya. Ha iki nuruti kowe lho ya. Sing sopan. ah. Tangane nyantong, paring-paring Mas. Lho aku ngemis kok piye? Mbok kon njaluk ngapura wis gelem mbok darani ngemis. Ayo tabohi. Mas, Piye? aku tabohi Mas kaya kancane. Pokoknya tabohi. Iya no, Oh, masa iya. kowe tumon piye dagelan metu tahlilan. Oh iya, ora pantes ya. Hei, talilan iku pakmu modar apa piye? Lah piye wong dagelan metu dak nyanyi karo joget ta? Heeh. Tumon piye dagelan metu tahlilan. Iya. Tabohi ya. Lho iya no Mas, aku kan kancanya juga. Apa kancane? Lo kan sahabatku karib.